sapa nanging wetunge kawan Rangga Puspaka ngerti percaya nanging aku iki urip upama aku ora nampak bekal ngecu terus sing nanggung urip aku tanggung jawab menani uripmu Senggala Rondo kowe wis mareni barang tumindak lan pakartimu tegese kowe ninggalake jagat Kanistang bakal miwiti urip sing bener aku sing bakal ngilasi uripmu lan aku sing tanggung jawab sambung kalawan urip Senggala wiwit dina iki kowe tak aku dadi abdi kinasih
Swayembara. Marang sapa kang bisa mberat para gandal, ing kono bakal tak paringi ganjaran cundhuk lan lelabuhane. Mula wiwit dina iki kang nalika semana kalungguhan mung penewu, sliramu bakal tak angkat derajatmu, tak lumpuhke minangka tumenggung ana ing Kadipaten Pati.
Nggih bojo. Apa duduk? Duduk. Ndorowati, Ndorowati. Nggih, nggih, nggih. Kula niki apike Joko napa piye? Matur bloko apa anane ora apa-apa. Ngoten nggih. Kanjeng Adipati, kula sampun. Wangsulan kok kula sampun. Sampun. Tenane aku rak kepengin ngraketake antarane Tumenggung Rangga Puspaka lan Bupati Tombronegoro. Nggih. Sliramu ora tak anggap wong liya, ning sliramu bakal dadi keluarga ning Kabupaten Pati. Jalaran sliramu iki bakal tak paringi putri Triman ora liya putraku. Ning rek dene kuwe sampun tegese kuwe sampun duwe bojo, ya ganjaran tak liru. Kirin. Nggih. Kok sampun nggih bojo pripun? Lah tak dangu jarene aturmu sampun. Lah nggih kula menika sampun. Tegese sampun nak sampun duwe bojo, sampun Lho, omah-omah. boten Kanjeng. Tegese sampun kula niku sampun Joko. Lah Lah. Sampun Joko. yen Joko kuwi mature ya aja sampun. Lah nggih. Taksih Joko. Taksih utawa isih Joko. Sampun duwe bojo. Menapa sebabipun ngen kula matur sampun Joko? Najan kula niku Joko nanging Joko pun tuwa. Joko kasep. Ya ora apa-apa nyatane kaya ngono. Nyatane Joko kok Nyatane Joko. Joko kan. Sik Joko tenan. Leres Joko. Yen kuwi sik Joko. Lho. Ing ngarep aku sing dika kalamun to Tumenggung Rangga Puspaka bakal tak paringi putri Triman ora liya Manggaranti. Apa sekirane Tumenggung Rangga Puspaka gelem kalamun to tak jodokke kelawan putraku Manggaranti. Kula dipun jodohaken kalian Dyah Ayu Manggaranti. Yo, Menika saestu. lu tenan. Waduh, pangapuntenipun. Amit-amit pangapunten. Yen ngono kowe nampe. Pangapuntenipun kula purun. Lah dalah. Alah. Kok dalu iki mau? Pangapunten tak kira nampe. Lah wong kula tasih waras kok nggih. Lah kados ngaten kosok. Sagu. Saiki kowe wis dadi keluarga ana ing Kabupaten Pati. Wiwit dina iki sineksenan Kakang Patih Mertokusuma Lah nggih. Tumenggung Rangga Puspaka tak jodokke kelawan putraku Manggaranti. Kemayangan. Sok teki ora Iki kersaning Rama, sliramu ora krena duwa kersaning Rama. Kudu manut kersaning Rama. Gum, le, Gawuh. mantu ayo. Gawuh Romo. Isin aku. Ger Tumenggung Rangga Puspaka. Paring dawuh. Ora ketano iki ana ing pendopo Kadipaten Pati. Nggih. Kang slira tak keparengake gladiwano kelawan garwamu Manggaranti. Kula izin Kanjeng. Wonten Ndorowati. ora apa-apa ora. Wonten Ibu. Wis dukeke sapa saiki dukeke sapa. Ora apa-apa. Mboten apa to? Ora apa-apa. Jawi menawi ngaten amit nggih. Ora apa-apa. Nek. Goro penjenengan saya. Goro mulai bejo. Bejo Mangkat mantuk. Tumenggung. Sing Dijawab mantu kuwi lelabane tumrap negara wis tanpa Dia jeng Manggaranti Dodayu. Aku tresno sliram. oh Cayu Manggaranti. lah Lah. iki lho bocahe Teng mriki mawon, majeng mriki. Pangapunten. Pangapunten. aku nek ngene iki kok kalian Calon garwa Moro tuwa nggih. sedina meneh Makmur. Alah cayu.
selak itu. Ya cuma garanti aku calon garwaku. Kowe bakal urip bareng karo aku. Kanjeng Adipat. Mendopo kepareng ya manggarati kaboyong wonten ing dalem katepungan. Luwih prayoga sisan gawe iki dina boyong ana ing dalem katemungan. Nanging punten dalem sewu. Paripaksa manggaranti boten badhe kula boyong sesarengan kalian kawula. Kranten kula kepengin tata-tata langkung rumiyin resik didaleman kangge ngarekani ampun ngantos sangayu manggaranti kuciwa mbok menawi wonten ingkang boten leres wonten ing pidaleman. Oh ngono. Iya ya. Luwih prayoga yen pancen pigem dadi panjenenganmu, mengko ana peranganing prajurit sing bakal nglarapake manggaranti temeka ning dalem katemungan. Kados ngaten.